digarapi lho Pak De. Apa? Kali ibu-ibu sinden ket wingi. Mergane ngapa? Masa aku dikira seneng Mas Denko. Aku malah ora ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos dijodoh-jodohke. Masa ming nek jenenge Mas Denko ta mriku mesti ketok to, Pak De nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten niku. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline kudu sing ngendang jaipong. Soligen. Iki pentas mah do kerah. Yo mrekesati. Omonge Teko iki. Sapa mak? Kanca-kancaku. Aku sesuk aja digarapi ya. Ora rasa wedi. Kowe iki ora kancamu sing teko, iki sing wiwit ngono kae mau. Iki engko teko apik kanggo. Hadir. Sopo? Napa Pak De? Wong edan. Penggemarku penggemar Ade iki ra edan-edan kabeh to. Iya. Walase ono watese omong salah ngene ya salah rewel. Urip bareng mati bareng. Pak kula digarapi lho Pak De. Apa? Kali ibu-ibu sinden ket wingi. Mergane ngapa? Masa aku dikira seneng Mas Denko. Ya ora apa-apa kok ya. Pak De meh guyang-guyu Ora guyang-guyu wong. Wong kowe iki nek dideloki asine ya elek. Anu, ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak omongke bapakmu. Sinten, Pak? Lah sesuk Ade rak ning Tulungagung nang Pendopo Tulungagung nek bapakmu nusul ya wis seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahalazim. Ora apa-apa kok ya. Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis. Iya. Tak takoni Denko, kowe ngopo iku kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Pak niki iki meng guyon lho Pak, wingi aku di ospek. Mas kesuwan gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Dirasake wae. Selawase
Ya Allah wiyagane ruame. Aku malah ora ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos-ngertos dijodhok-jodhokke. Masa ming nek jenenge Mas Den Kota mriku mesti ketok to, Pak, nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten niku. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline kudu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki pentas mah do kerah. Ya. Omongane karyo maning. Suarane jan elok tenan bocah. Iya. Rupane. Kowe marahi ngedonke. Kula lho pun putih. Oh iya. Biyen melu aku pisanan kaya blawu. Iki wong po semen. Iya. Urip yareng mati piareng. Lah eneng sing iso cengkok ngono ki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Iya. Wah, teko. Ya, gelak digarapi aku ya, Mas. Iya. Innallaha ma'as-sabirin. Betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih, Pak. Guyu-guyu. Ora guyang-guyu ngopo kok. Iya. Aku ora ngerti kok. Wong aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup. WL karo sinden-sinden dadi ngerti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten, Pak, niku pasten Wonogiri. Niku lho, Pak. Oh, Wonogiri wingi kuwi wae. Nggih. Lho, lah kowe baline jejer. Mboten, Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Kaya nek aku ngeterke Prastiwi kae. Pak, niki tuh meng perkara kaos wonten tulisane Anting terus ngisore Denko ngoten niku lho, Pak. Lah. Ya, ora apa-apa. Niku kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. Iya. Kaya kae lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Wis ra apa-apa kowe malah lemu kok sesuk. Napa, Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok? Lah entuk susu Denko kowe. Mangga. Nggih.
sedaya. Iya. Sampun Pakde. Sampun ki le mlaku sing apik ora kaya mentok. Sampun Pakde akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae patang langkah nelek kono.